Ya Nur Salim anak cucu. Saya itu masih ingat betul. Zaman Rong Usum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak delok TV ya ora isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun delok ning kali TV. Pas iku kiai delok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka delok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasalah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa long soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah, bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Iki kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku sembayang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alid Hasan itu anggar bete juk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nek iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku yo dhuwit aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak mari napa? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem jadi gitu. Oh bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot kan gitu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan. Ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku rana ya kan. Makanya saya itu dugaan saya. Kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Terus Allah ditumpaki mbek Hasan. Si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndangak ya rugen-rugen niku ndangak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndangak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndangak. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono iku ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Tak cilik nomor tok ora usah bujut biasanya.
itu. Nak ono aja cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan iki. Ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotibe. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing lawan kula tangan tidar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germa malah kowe sampe bingung. Ngrame ya ben ganggu wong khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ora penting, penting wis. Kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nak ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gedhe nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Loh, mbak dalam saya aja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kayak kaidah. Kali ibu gerah, saya di rumah gugah, totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika nunggu Gus Bak wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam. Gus ibu gerah gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup anak iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu ada selera enggak misalnya? Misalnya kepen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruhkan delok bolot misalnya kan. Aku wong aku es kiai kecelok wong alim. Seneng delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok mak lampir, Angking Darmo sing lucu-lucu. Sing lucu sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Iku sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa mbek fatwa ustad iku. Berarti kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustad sing TV. Ustad sapa? Pemeran ustad sing. Lah nama lampir kan gak mungkin dia mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel ya. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Abel lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini. Kue sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu. Menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan. Ngridung niku setan. Kue kudu mbok lawan. Ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pek salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas wis dadi ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok.
Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan sih seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas wis kliwat itu udah adik. Lah zaman kowe goblok kan mesti ikhlas loh. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai ki rival, iki rapati alim iso. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lha apik endi kan. Gamane kok angel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Ah ya, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mun asro kiai politik Mustafa wah ora menarik cara dia. Jadi nah, kalau ada setan seperti itu tinggal delok mak lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrem, meneh nek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falak hanya dengan sifat satu, birabbil falak. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falak. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jadi aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene yo perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane tak senengi terus Mustofa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wong aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan. Tapi piye-piye perintahnya pangeran. Iki umatnya Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh. Gutun ngurmat umatnya Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah di satu forum ulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya to kan misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Guyu wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ra pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa wis wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali,
ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara kowe nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh, ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih. Numpun Ferrari iki tek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa terus lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali. Aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegang ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok. Aja Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoke aku donga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora? Ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin. Untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten. Nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak, ambek tangga. Mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf. Berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk muring-muring perintah setan. Mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf perintah jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yo ngono. Mulang ngene iki prospeke opo? Nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Allah nyifati Rasul sapa Rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ini was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah iku tumbuk lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tumbuk lawan. Wis suul khotimah lah sementing kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu enggak apa-apa, itu berarti sangka malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus, berarti kan tambah tawadhu. Mesti tambah tawadhu, aku soleh lah ya ora mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu mbek wong liya, itu bagus karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud ngono. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul? Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Lho padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kira apa sok ben jale sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanamo to. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Oh, aku wis pegatan suwi. Aku ejek akrab gitu. Kowe ejek kenal Mas mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho Mas.
Sing koyo rugen dapat digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godhong khusuk ora kasil setan malah sekomene cari referensinya. Jadi kan aku pernah digodho setan, Mus. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho mbok setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensine diwaca. Rahim wal maqalatu